biyen aku ra wis kandha jroning bebrayan kebak ing panggoda bebasan wanci panglon peteng dedetan apa kang rinasa Jen. Oh. Aku nek ngene iki terus dadi ISIS ngono. Mbah Min, sembah nuwun. Nggih. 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 Dadi sing tindak mriko jenengan, Kong. Nggih, Mbah Min iki tindak griyane kula, Mas. Welokno. Oh, nggih. Jeng ben mriko meleh, nggih. Tak sebenarnya Mbah Min iki wis bacut kelebu ati karo panjenengan. Nggih, Mbah Min menika pinangka sesepuh ingkang adiluhung. Lah iki kudune wong Mbah Min wis kebacut beksa, panjenenganmu mudhun ngancam. Mengke riyen Kang Mas, gendinge kajenge telas. Oh ngono. Nggih. Wilujeng rawuh Mas lagi. Bosipun Sukarno. Monggo Kang Mas, masuk. Biyen aku ra wis kandha jroning bebrayan kebak ing panggoda bebasan wanci pangon peteng dedet tanpa berkang rinoso
delok wekasane uyung. Iya. Mbah Men, beksa mbok rencange nika dijak beksa kok nggih kiambakan arek ta. Mari wis kadung anget, Mbah Men. Lah mau kan wis dipanasi kanggo campur sari to, Jen. Lah iya ta. Mulane iki wis iki umup iki. Tak suwun marang sliramu aja lali janji prasetyamu. Tresnaku kang satu tetap tulus ngerenggani jiwaku. Mari gringgi. Ya ta. Lan ugi kasengguyung audio sound system Cindelaras lan Tristanada. Dua sound system.
kelingan seliramu wong ayu yen pring kuning gawe laraning ati Jen elok ya Mas luar biasa nggih monggo atiku rumangsa lega titik lakon catur netra parkang dosa sotya amung tansah dadi linduran uwes mredati usada ora puyuh nyedak lungguhku aja ragu-ragu rasa sakep tiban daru sing mencok iki lho. Mboten napa-napa Pak, sing penting ikhlas nggih Pak. Nggih ikhlas. Nggih. Nggih. Saiki wis ketakon
sesotya amung tansah dadi linduran manis aja uwis-uwis mredati usada ora buyut nyedak lungguhmu aja ragu-ragu rasa sat ketiban daru saiki wis
Ayo Mas Kentut, tokne kabeh wae ra apa-apa. Iya. Iki urung enek sepiro-pirone. Iya. Sesuk nggo maya lemari gitu. Sesuk pesen neh lemari nih. Aku jek pesen loro rong digawe. Masukin. Aja bisa sumanding ana ing sisemu. Ngapa to Gong Bagong? Jati Rejo wani Mas Pur digoyang. Asik Mas Gianto. Ayo jangkung cek.
Ayo metu meneh. Ayo. Meneh. Engko tak jujuli neh tut. Ayo kok gak pesen lemari neh iki. Cek loro, rung digaweke. Sik loro Mas Ndut. Sesuk ya tut. Masuk Nang lho. Aja sebelah wong betes terus kira bakal ayu ora suwe aku bali bisa sumanding ana ing sisihmu Mas Sampong. Matur nuwun Mas Adi. Iki Mas Basil. Oh. Dimas Gono. Asik. Ayo lelelo lelo lelo palang seperti lompati ajar mumur ya dilakoni Asik. ayo mas iki piye ayo mas iki piye lali Asik. Ireng-ireng montore Kanjeng gawa mrene tak sopirane yen to seneng aja mung mandem oleh ana ngendi omahe Gunis Gunis ngetan baline ngulon tresnamu tenan apa mung guyon ayo mas iki pijak lali Sayo sang kacane. lelo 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 timun dibungkung ngiri orang gumun mbok pameri ya mas bayeme kuning kuning ayame lagi Upus gedang raja dasar bagus berprasaja iki piye ayo mas iki piye jalane yo mas elang kicing miring wetan bali ngulon apa sediane kelakon ayo yo kicing miring ayo yo kicing miring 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 etan lajer kuning gorebutan mas kicing miring bal-balan si biru galugalan aja ditiru
sliramu ora bisa jaga sepisan ketemu wong ayu dadi laku bodho ati rinten siang dalu senajan abot tak lakoni Mas Basir maju kene Mas Basir lagune mau Mas Basir ya kene sabda paling sliramu Sinawan ana netra sapa wangi sing nyandang tresno alayeng makasih janur kuning lengkeng lengkeng sapa wangi sing nyandang wuyung panyuwunku ngayu muga sliramu ora bakal lali
najan sewindu tresnanku bakal sinawang ana netra sapa wonge sing ra nyandang tresna janur kuning lengkeng-lengkeng sapa wong sing ora nyandang uyuh nyuwunku wong ayu muga slira ora bakal lali. Ayo Mas Pur ndang digoyang ya. Najan sewindu tresnanmu bakal tak tunggu. Ya Pak Saidi pangatak nggih. Nggih Pak Sastro. Terima kasih sandalnya. Yuk. Aku sing kujur apa sing kudu tak etol. Oh iya. Ayo Pak Saidi.
isen Ayo, Cek. jroning pawon Iya iya iya. Oh iya. Ya Mas Goblok masih bisa nonton sastra. Ayo mon kemon. aku njaluk sangu betul umandang garap kebun Amti ayo lah iku ra ya butuhku isen jroning pakon iya yen ngono aku sing ujun apa sing kudu tak ekol mongko aku seneng nganggur mangan turu omong kosong Ayo dul. Hey, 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 hey. Udah laras lagi. Balas seragam mana olah lama ditanduri. aku njaluk sangu pacul pangku pura kumandang garap kebun Ye, sampun. Foto se. ya Mas Basir. Alhamdulillah. Basir. Oh ya wis tekan kene lho Mang. Pak Enanda Peleman Gemolong Mas Nggih, Pak RT Pak Sukidi, Nimbus, watu, Gedongan Klupuh. Sugeng Dalu. yo Wale wonge wale iki lho nah. Urung ayo Mas kijing miring. Kijing miring. Miring ngetan lencer kuning gorebutan hawan-hawan aja ngumbah sarung yen dikumbah ning pinggir kali awan-awan atine bingung kelingan si jantung hati ayo ndo yo ayo ndo yo ayo
Ya. Ala kijing miring. Ala miring miring etan lencir kuning dadi rebut tanah. Mas jengki jeng ya mas miring Atur dong. pitik Iya. cilik masuk angin jaluk sithik nggo tombo pengen mas kijeng miring mas kijeng miring oke lorek dase ireng mas nadyan wis tuwek seiso ngaji mempeng ayo mas isih kijeng miring ayo yo kijeng miring iwak lele mati mimisen Munggah nyang garwane wong liya. nggo tombo kangen yo kijeng miring kecap godhonge sukun garwane wong liya sampun cekap matur nuwun Asik, garwane wong liya. muda laras lagi Pade boyo Pade lonceng mas Mas Barsir
sambat karo sapa tak suwun lan wengi muga-muga Gusti ijabahi sok pananggonmu bali iso kumpul kaya dene kuning. ayo Pak Jodo penake Masuk paunono windonono santen sapunyu ing tresno balung nangka bebasane amung katon sliramu wae aja lali pawalingku tenane ho janji-janji atoto aku kang setia satu anteni hati saeling nemu Mas Ketut, Mas Basir, Pak Parmanto, Mas Sastro, Mas Dani, nangis sajroning atiku nalika sliramu ninggal aku apa sliramu ra krasa aku kudu sambat karo sapa tak suwun rino lan wengi, muga-muga Gusti paunono windonono panten sapucuk tresno balung nangka bebasane amung katon sliramu wae aja lali pawalingku tenane lho ho bien profesional Zulti
bener ya. Sadaya kanggo niki dasar kasar mas campi kapan angganku bisa sesandingan bareng seleramu adem katresnan aku amung tansah nunggu cinta ini hanyalah untukmu. Ombene teh. Hei, Arjen. Boles mania, bongkeng mania, kali kebo mania, lesungan mania, kepo mania. Druwa. Masuk. neng omah atiku tanah sakamu amar kami kesem begitu aku
saya saya Ya. rino wangi nandang rasa kanyo angeni iki muga anduk jambi Kapan anggonku bisa sesandingan berasiramu adem katresnan aku among tansah nunggu cinta ini hanyalah untukku. matur nuwun langsung datang Pak Sadide mangga Anyar loh, saya anyar loh. Sayangnya anyar kena itu. Oh, saya anyar demi Bang Mei. Kode kembang-kembang kode kembang-kembang. Yo. Demi Bang Meyong saya anyar. Halo Pak Juwadi. Cangkang jauh untuk nanti ganti bubariku bibir berem-berem jauh berhayam panas cepat kopi susu